sik Mas. Bapak, yang sebelah sini lagunya apa lagi? Pak Aldi. Pak Aldi mana tok? Oh, Mas Eko. Pak Yanto. Pak Poniran. Bu Asri. Ayo. Neng ngopo sliramu teko ninggal aku kaya dalan podoso atiku gerotan gugustiku nyuwun ngapura madukisma. Bro, acan son, trah foto di jantung tak jose. Asoy. Demang. Wong ayu sing tak tresnani. Wong tahi pipi. Aku ora bisa lali. Wong srilamu papujan ning ati Banjar. Senadyan sepisan ketemu nanging gede rasa tresnoku rita Kera ning kita. Ayo Mas. Mosok rasor iki. Ayo, ini yang tanggung jawab siapa Mas? Mosok Heeh. Pak Tu iki. Terus Karo Ayo, Balanda Mas. kadose karo sesepuh rada anu niki. oke. Pi Mas, saya siap menerima info. Entek. Alah isine to. Neng ngopo sliramu teko ninggal aku kaya dalan podoso atiku gerotan gugustiku nyuwun ngapura. Terima kasih. Banjar, Mas Balanda, Mbak Tuti, Mas Kepyuk, Mas Ari, Mbak Nuwun. Oke. Mas Supri. Beres sinau. Terakhir bolomu Mbak anu Puput. tenan, Mas. Kabeh pokoknya ora semuanya disebut jenenge dhewe-dhewe, Jos. Salaman sik, Bro. Loh, kok bablas rene. Oke. Iya. Tadi Bapak Aldi sampun